Sugeng rawuh wonten ing pendhapi Raden Ngabe Yosodipuro Pusat Unggulan Iptek Javanologi Universitas 11 Maret ing dalu punika. Dalu punika badhe ngadani adicara waosan geguritan Anggoro Kasih. Inggih malam Selasa kliwon. Bab geguritan Anggoro Kasih menika panci rutin rumiyin wonten ing Taman Budaya Jawa Tengah ing Surakarta, jangan lupa wonten TPS. Lajeng sasampun mlampah kaping 3 gangsal lajeng ka piraken dumateng para sedherek ingkang anyeng kuyung geguritan Anggoro Kasih. Nggih, pamanipun kolomben wonten Bali Desa wonten ing Karang Pandan, lajeng wonten kalau COVID niko nggih prop saje wonten Loji Gandrung. Lajeng lah dalu menika wonten ing pendhapi Kanjeng Raden Ngabei Yosodipuro Pusat Unggulan Iptek ing pendhapi menika Universitas Negeri Surakarta 11 Maret. Kanti ngaturaken puji syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang berbeng dumadi dalu menika kalampahan badhe ngadani adicara menika. Karahayun kawilujengan kasarasan kabagyan kasariro dumateng kita panjenengan sami. Adicara menika sampun karantam kanti sadering pun mangke wonten waosan geguritan niko wonten atur pambagio utawi atur sapolo saking pangarso Pusat Unggulan Iptek Javanologi Universitas 11 Maret panjenenganipun Bapak Profesor Sahid Teguh Widodo M.Hum PhD. Wedal kula sumanggaaken Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang dhateng kinurmatan, saderengipun kula matur, sumangga kita tansah ngaturaken puja-puji syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat Allah SWT. Dene sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sadaya. Saenggo ing dalu menika kula panjenengan sami saged pepanggihan wonten ing Gurit Anggoro Kasih kerjasama PW Javanologi kalian Taman Budaya Surakarta Adiningrat. Salajengipun keparenga kula ngaturaken pambagyo wilujeng sugeng rawuh saha atur panuwun ingkang sakalangkung kathah. Dene panjenengan ingkang kinurmatan Bapa Kepala Taman Budaya Surakarta Bapak Suratno SPD MPD ingkang sampun rawuh dalu menika Profesor Dr. Cucuk Nur Rosidi STMT Sekretaris Dewan Profesor Universitas 11 Maret Profesor Dr. Insinyur Susi Susmartini, MSIE IPU, Neo Ketua Komisi 1 Dewan Profesor, Profesor Dr. Andri Purwasita Dia, Ketua Kepala S3 Kajian Budaya, Pascasarjana UNES, Lajeng ingkang dhateng kinurmatan, ingkang saking tebih menika saking Wesleyan Amerika Serikat niki Profesor Sumarsam PAMAPSD sugeng rawuh. Katur Gusti kula Gusti Puger BA saking Karaton Surakarta dinir matur nuwun ti. Nggih, lajeng salajengipun Dr. Sugit Zudianto saking PUI Javanologi ugi wonten
Kang Mas Kulo, Dr. Andes Bambang Saptono, sak menika kacibah dados tenaga ahli wonten ing kantor staf kepresidenan Indonesia. Kamas kula, Kamas Dedek Witranto ingkang kala wau sampun paring pangandikan. Kamas Bambang Jodit, Bapak ST Wiono Eskar ugi saking Taman Budaya Surakarta. Lan ingkang pungkasan guru kula Bapak Suseno Hadi saking Padepokan Gedhong Putih. Matur nuwun. Bapak Ibu ingkang dhahat kinurmatan, dalu menika kita badhe mirengaken sadaya gurit-gurit ingkang sampun katoto karonje kanthi rancak dening panitia. Anjawanurugi boten saged matur menapa kajawi matur nuwun dumateng Taman Budaya Surakarta ingkang sampun kersa kerjasama makarya sesarengan wonten ing kabudayan Jawi. Javanologi sepakat badhe nyengguyung lan mbikak kerjasama ingkang sak wiyar-wiyaripun. So badhe mbikak kerjasama ugi wonten ing jabaning rangkah. Mangke bibar menika badhe wonten Festival Tari Jawa Dunia. Dados kala wingi panitia wonten Prof. Nani, Mas Fajar Satriadi, ugi wonten Mbak Tresya saking Polandia kula niku dados panitia untuk memilih 10 besar dari 62 grup dari 47 negara. Rencana mangke badhe dipun aturi menapa-napa penghargaan wonten mriki. Saderengipun badhe wonten ugi seminar. Dan nanti ada juga call for papers. Kula kinten mekaten ingkang saged kula aturaken ngemeni wedal matur nuwun sanget kasuwun Bapak Kepala Taman Budaya paring pangandikan bibar menika lan saing kula nyuwun pangapunten hambuk bilangin kula matur kathah ingkang kirang pernani panggalih panjenengan sadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun rahayu rahayu. Mekaten atur pambagyo lan atur sapolo saking pangarso UI Javanologi Universitas Negeri Surakarta panjenenganipun Bapak Prof. Said Teguh Widodo. Salajengipun kula suwun atur sapolo atur atur pambagyo panjenenganipun Bapak Pangarso Taman Budaya Jawa Tengah ing Surakarta Bapak Suratno SPD MPD. Semoga Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karayohan kawulajengan mugi tansah tumantuk dumateng Sang Hyang ingkang pareng rawuh ing kalenggan dalu menika. Nuwun para pinisepuh, sesepuh, para pakar, para empu ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko sawiji. Mugi kepareng kula semula atur saking sawetawis wonten ngarsa antika sedaya. Dene inggih minangka wakil saking keluarga ageng Taman Budaya Jawa Tengah. Inggih ing kalenggan dalu menika rumaos bombong bingah ing panggalih. Gawe saking saged makarya sesarengan kalian universitas
11 Maret ingkang kalenggan dalu menika malikinipun kalian Javanologi ingkang dipun rintis dening Profesor Sahid Teguh Widodo M.Hum PhD. Saestu mugi-mugi mangke tasih wonten kelajenganipun kangge ngrembakaken menggah budaya ingkang atiluhung wonten ing tanah Jawi menapa dene wonten ing Indonesia. Saderengipun nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula matur mangke mboten saged runtut kados Prof. Sahid. Saestu nyuwun pangapunten. Bapak Ibu sekalian ingkang lenggah dalu menika salah setunggalipun adicara gurit anggoro kasih menika sampun ingkang kaping sekawan melampahipun wonten ing Taman Budaya Jawa Tengah. Ingkang lenggah dalu menika sinengkuyung poro-poro pakar saestu Taman Budaya ngaturaken sangat kuning panuwun. Dan ini poro-poro guru ageng, guru besar, soho poro empu ing babakan keguritan ing dalu menika saestu saged ngempal. Acara menika dipun giaraken lumantar live streaming YouTube. Awit saking menika dados tambah kuncaranipun Taman Budaya Jawa Tengah. Bapak Ibu sekalian kepareng matur kula nyuwun tambahing pangestu. Wiwit Januari warsa 2022 inggih awit ingkang minangka pangarsa saking Taman Budaya menika purna tugas. Kula ingkang nyambut damel dipun sampiri tugas saking Bapak Gubernur wonten ing cabang Dinas Pendidikan Wilayah Pitu Jawi Tengah dipun tambahi tugas minangka pelaksana tugas PLT wonten Taman Budaya Jawa Tengah. Dening kalenggan siang punika kala wau tanggal 1 Agustus tahun 2022 Bapak Gubernur ngelantik pinten-pinten pejabat wonten ing Provinsi Jawa Tengah. Salah setunggalipun kleresan kula dipun tugasi minangka ingkang mengku wonten ing Taman Budaya Jawa Tengah. Ingkang menika saestu kula nyuwun tambahing donga pangestu saking para pinsepuh sesepuh ingkang kepareng rawuh ing dalu menika mugi-mugi saged ngrembakaken Taman Budaya Jawa Tengah. Kados ingkang sampun katata wonten ing undang-undang nomor gangsal tahun 2017 salah setunggalipun tugas saking Taman Budaya Jawa Tengah nggih pemajuan kebudayaan ingkang salebetipun wonten melestarikan mengembangkan budaya yang ada di kita. Ingkang menika saestu kados adicara ingkang dalu menika salah setunggalipun nguri-uri ngrembakaken kaitanipun kalih pengembangan budaya. Menapa dene menapa malih ing dalu menika ingkang kepareng maosaken gurit dene inggih poro-poro ingkang saestu kala wau dipun sebat. Mbok pilih kepareng matur ingkang badhe paring pangantikan maos keguritan ingkang menika kula ngaturaken sangat gunging panuwun dumateng Profesor Dr. Andi Suranto MSc PhD. Lajeng ingkang kakang kalih Profesor Dr. Cucu Nur Rositi STMT. Ingkang kakang ketiga Profesor Dr. Susi Susmartini MSIF IPU. Lajeng Kanjeng Gusti KGPH Kuger nyuwun pangapunten menawi anggen kula nyebat kirang leres Bapak. Bapak ST Wiono menika sesepuh kula saking Taman Budaya Jawa Tengah. Lajeng Profesor Dr. Andri Purwasito DEA. Lajeng wonten Profesor Sumarsam BAMA PhD. Wonten Profesor Dr. Bani Sudardi M.Hum. Lajeng ingkang saking tepih ugi
Bapak Dr. Andes Bambang Saptono, matur nuwun sanget. Wonten malih nggih tiang sepuh kula iki Bapak Suseno Hadi saking Gedong Putih, Bapak Dedek Witranto, Bapak Dr. Sugit Zulianto, MPD, Bapak Bambang Jodit, lajeng saestu matur nuwun dhumateng Profesor Sahid Teguh Widodo M.Hum, PhD. Bapak Ibu sekalian, mboten prayogi menawi kula matur kathah ingkang menika mboten sanes saestu Taman Budaya ngaturaken sanget gunging panuwun. Mugi-mugi makarya sareng menika tasih saged dipun lajengaken wonten ing wekdal-wekdal sanesipun. Prof. Sahid asring kula suwuni tulung minangka narasumber wonten ing Taman Budaya Jawa Tengah. Matur nuwun ugi dumateng kanca-kanca saking Taman Budaya Jawa Tengah sampun nderek nyengkuyung acara ing dalu menika. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten bilahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Yo ramuni muni kok aku mau ki lagi benekne idep. Yo wes muni. Ora kok dadak telat ki ngopo? Iki aku mau ki dandan sik. Rodo rene. Iki kan arep neng gedung Javanologi. Kene ki tempat heritage. Walah. Sing melestarikan sing wis longko-longko. Kae. Sing neng sangiran terus awakmu ngene iki awakmu lho mangsamu sing longko ya apa mung aku dhewe apa rumangsamu rupamu ki ya ora kaya aku padha wae ngene iki ki jenenge unik apa deloken sakmene iki piyayi-piyayi iki ayu-ayu kabeh cantik-cantik bagus-bagus ora eneng sing rupane kaya sampean kuwi ora iso itu harus berterima kasih karo awake dhewe coba nek mung kabeh sing do lenggah ning ngarep to. Oh, ayu-ayu. Ngono. Ning nek jejer karo awake dhewe, wah, ayu banget. Ngono kuwi. Jadi pembandingnya itu jelas. Yes. Ning yo sampean ki aja ngecepres. Selak ditunggu-tunggu Profesor Sahid. Jangan terayun-ayun di sini. Ayo, iki awak EDW metuk. Jangan terayun-ayun. Jiro lu soalnya engko nek nganggo gamelan ki larasku kleru. Nek nganggo gamelan ki kendang tok Mas Lumbini. Ayo, luput. Ayun-ayun goblok. Piye? Balenono? Ayun-ayun goblok. Aja kaya ngono ya. Iki ki Javanologi ki pusat kebudayaan Jawa. Kowe iki ora ngerti. Matura Profesor Sumarsam. Tradisi lesan ni ngono kuwi. Ora iso. Goblok ya. Ayun-ayun goblok gawe. Goblok dan goblok itu sama-sama oknya. Everything is okay. Let's go kaki. Ayo. Ayun-ayun goblok gawe. Gumondel dan tak ketak kedilangan. Lah nek kendak. Iki larase padha ora. Ora awake dhewe kuwi selak neng pendopo Raden Ngabei Yasa Dipura Javanologi UNS. Lah awake dhewe mau rak bertiga to? Lah iya, aneh. Mas Dedek ki kok ya kebangeten. Iki antarane menghindar ben ora jejer karo awake dhewe, isin duwe kanca awake dhewe, ngerti
ngerti no aku. Kandhani koe. Mas, mbok mboten kebangeten. Ten mriki mengke jajar kalih ngeten iki tetep Biagus dhewe. Ya nggih no. Lha kok nyani malah wis tekan kene. Loh. Jenenganku niki jane acarane terusé nopo? Badhe waosan. Waosan geguritan. Nggih. Oh, ha sinten-sinten yo. Menika anu Profesor Dr. Cucuk Nur Rosidi STMT. Badhe maos geguritan. Ini yang menyalahi dosen teknik penggurit. Lah, itulah. Nah, terus penggurit tak yo hancur. Njen. Nek terus aku arep nggurit yo tetep kalah no nek cara. Lah iya. Biasane ki dosen teknik ki ngetong. Rupute ngetong unsur kimia utawa gambaran skala. Oh, ngono kok e. Malah ngitung aksara. Lho, gurite iki yo medeni. Napa? Judulipun menapa? Gurit kaca brenggolo. Wah, nggih. Brenggolo. Penyangatan. Nggih. Nggih, menika katur dumateng Profesor Dr. Cucuk Nur Rosida STMT. Rosida meneh. STMT. Tes makmu kuwi ya wis nyambung lho jane. Lah nggih to. Ayo dipedhot. Monggo Prof. Geyang Mas Kentil, Kentil Mas Geyang, Geyang Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepindah nyuwun pangapunten mbok menawi wonten ingkang mboten sae anggene kula maos geguritan. Kula tiyang asli Jawa Timur dados basa Jawinipun nggih radi kasar. Bahasa Indonesia mawon nggih. Rade tersiksa bahasa Jawi alus. Sebelum saya membacakan, saya menyampaikan terima kasih terlebih dahulu apresiasi kepada Bu Ijafanologi, Prof. Sahid, dan saya merasa sangat terhormat di sini berdiri di hadapan para tokoh seniman budaya Solo, nggih. Yang terhormat Gusti Puger. Saya belum pernah bertemu beliau dan baru bertemu hari ini. Ketua atau Kepala Taman Budaya Jawa Tengah, Prof. Sumarsam, dan Bapak Ibu yang lain yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu. Saya mencoba membacakan gurit, dan ini pertama kali saya membaca gurit. Jadi sami ya, jadi dipaksa dan terpaksa gitu. Biasanya ngitung ya Bu ya tadi. Biasanya ngitung integral lah niki moco Jawi. Sebisanya. Gurit koco benggolo. Dening Iman Budi Santoso. Ing ngarep kaca benggala sapari polahmu lan sapari polahku kabeh sing kasat mata bakal mangeja wontah katon wewentehan ora kena disarusiku abang tetep abang. Biru ora owah dadi klawu. Ora bisa ngapusi jaragan ayang-ayang sutik nyimpen wewadi. Nanging
ing kaca benggala mau suaramu suaraku ora bakal keprungu gegebang yen ing urip katresnan sing delik urupe mung melik-melik ora bakal kadenganan ora mletik kaya geni sing madangi sopo sejatine kowe aku sasuwene iki mulo wacanen gurit iki jaragan pangimpen lan ayang-ayangmu manunggal dadi ukara lan pasemon wiwit gotra cetha welo-welo nganti kang sinamudana kinemulan panyakra bawa ing kene aku dudu aku kowe dudu kowe isine mung cathetaning ati antarane sing rumya-rumya cetha kawistara kang bakal kalakon uga kang kadaluwarsa. Mekaten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blok. Lah, to. Ternyata ngene iki sing jenenge nyolong petel. Lah iya, nyolong petek. Konangan to. Nek dhisik matematika ora lulus. Apa meneh kalkulus? Alah-alah. Aduh. Sik salajengipun badhe engkang badhe maos Profesor Doktor Insinyur Susi Susmartini MSIE IPU kanti irah-irahan Sesanti Tedak Siti. Monggo Prof. Monggo Profesor. Loh, piyayi putri ki halus gini nih. Aku ya halus. Ini etika Jawa itu ya seperti ini. Oh, monggo, monggo, monggo. Saya juga gak bisa matur dalam bahasa Jawa yang halus. Sebelumnya dengan tidak mengurangi rasa hormat kami kepada tokoh-tokoh besar yang membuat saya ngeredek hari ini. Dan saya, Nun Sewu, saya agak dipaksa sama Prof. Sahid ini ya. Tidak ditanya mau atau tidak, langsung di WA dengan tulisan seperti ini, bingung saya. Nyuwun pangapunten. Kalau budaya Jawa, alhamdulillah sejak kecil saya diharuskan mengenal budaya Jawa oleh orang tua saya, meski kami tinggal di Jakarta. Kemudian pengetahuan bahasa tentang misalnya bahasa Kromo Inggil gitu, saya belajarnya sama teman-teman di Bandung pada waktu saya kuliah di ITB, karena saya bergabung di PSTK, Persatuan Seni Rupa, perkumpulan seni tari dan karawitan Jawa ITB. Tapi sebatas menari atau
nabuh gamelan. Tidak seperti ini harus. Ini yang membuat saya ndredeg dari tadi. Nyuwun pangapunten. Mudah-mudahan tidak salah. Karena ya tapi bagaimanapun juga saya merasa beruntung dan sangat terhormat sudah mendapatkan kepercayaan dari Prof. Sahid yang memaksa saya untuk lebih mendalami budaya Jawa. Nun Sewu, mudah-mudahan saya tidak salah ini Nun Sewu. Bismillahirrahmanirrahim. Sesanti Tedak Siti dening Iman Budi Santoso. Dino iki tekan titi wanci, kowe ajar mbrangkang lan trantanan. Ajar tiba ngrasakake lara, mburu sabarang kalir kang ginelar ing alam Padang. Dino iki kowe mlebu kurungan kebak dolanan, ijen dadi tontonan. Ajar sinau ngadepi pepesten, bedakake kasunyatan sing katon lan pangimpen. Sesuk kowe bakal ngerti carane mbukak kurungan. Endi kiwa, endi tengen, endi ngisor, endi dhuwur. Ngerti ngarep mburi tanpa ana sing bisiki. Besok kowe bakal gawe kurungan dhewe. Saka pring apa kayu. Papanmu cetik geni. Nyumet lampu, leren sak pandurat. Ngudang anak sing bakal nulis dongeng iki dadi buku. Mekaten nyuwun pangapunten kirang iku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyayi teh alus e. Terus pundi iki? Kados menapa? Kados menapa Gusti? Kaya bludru. Oh, nggih. Aku ya halus kaya ger-ger. Yen Bu Susi aluse kaya bludru. Kain bludru iku kan kaya ngono. Yen sampeyan kuwi kaya nangka bludru. Ngono kuwi tak dongake kowe makem nangka bludru keselek. Ya ora iso wong nangka bludru ki mblonyok kok. Lah iya, terus nek kene kleler-kleler. Ah ya ora. Kuwi sing jenenge creamy. Pamaos salajengipun. Sapa ya? Iki lungit. Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Puger BA. Lesti. Aku judul rahasia. Terus pun titik. Maksudnya judul kok rahasia ibi? Iki orang neng tulisane yo. Gusti Puger mau wes ngendiko. Judulku rahasia mbah. Ngono kuwi. Berarti kue ngungkut ajar WA-an tadi itu. WA-an karo Gusti Puger. Ora ngerti yo seratane Gusti Puger piye. My darling ngono kuwi. I miss you my darling ngono kuwi. Alah tenane. Ning sing kari-karine iki ra penak. Piye? Mudar ora eling kowe mbah ngono kuwi. Gusti Puger kuwi ngendika kok kaya ngono. Ayo dipethok. Heeh, ayo dipethok. Miring klapa Jawa. Lakon aneh. Nggih. Kula niku ya kadhabur ini mau
lagi bisa nih kalau mau gurita. Nembis bisa nih kalau. Terus kalau semantan lah garapan lo tembang. Kalau SD ini siaran yang ngeri nih kalau nembang. Nembang. Terus kalau mau cek gurita lagi bisa nih kalau. Bisa nih kalau. Muka-muka sakit rancak saya. Ini lagi mau cek motor itu nih. Rapatnya kita masalahnya. Mereka bantuan cerita. Niki jane sastra cetha ning aku ra cetha iki. Nah. Nggih pun rumangsane nek pun tuwa iki. Kula numpun kepala 6 terus. Nggih pun wancine. Niki judule cocok. Niki judule wis wancine dening Eli Widayati. Nggih. Terus nun sewu amargi kula nembe sepisan nika maos keguritan kula mlayu mangke wonten cewetipun ya nyuwun ngapunten. Kula sampun dangu mboten gandeng kalian menika. Dados nembe kathah pikiran ingkang aneh-aneh. Nggih, badhe kula wiwiti wis wancine dening Eli Widayati. Wis wancine ayu lungguh bareng buang rasa srei lan drengki. Mbuka rasa kang suci nyawiji mbangun ibu pertiwi. Ngisi kamardikan kang wis direbut para pahlawan negari. Wis wancine nglermake pikir ngadem ati. Njogo lati aja nganti nyebar wiji kang marai gelaning ati. Ngrumangsani menawa ibu pertiwi saka neneka warna suku, agama, budaya. Ayo nyengkuyung tujuane kamardikan. Wis wancine nyawiji nunggal rasa kanggo bangsa, aja dadi wedhus ireng lan pengkhianat. Wis wancine nyawiji ing rasa nunggal bangsa nganti pungkasane wektu. Matur nuwun. Matur nuwun ti. Anje, tibu keri matur ngasane lagi pisan nung jane wis wah luar biasa. Kemutan kalau kula wonten magangan mau sego liwet menika lanjir sumben anu jangan terancam genten gitu. Atur nuwun inggih salajengipun Bapak Estewiono Eskar sumangga Bapak kula aturi pinarak maos geguritan. Nun kepareng kula maos kalian lenggah amargi menika badhe ngenengaken cipta paring pawartos bilih kadang kinasih Profesor Dr. Darsono katimbalan dening Gusti ingkang Maha Kuwaos dalu menika pramila kula badhe maos kanthi lenggah wonten mriki. Ciptoning telung gunung lakune nafsu ngambah banyu ora kerem ngekemangin ngerayang mega ati samudra pikiran embun ketiga lakumu obaing kahanan winengku popo popo loro popo dipangku kaya rembulan para tuna rasa tuna pikir tuna raga diayemi kanthi tentrem luhuring budi dudu paweh lan pamer kasucen geni atemah banyu
karuwat kanthi darmaning cipta. Sendang kang bening ati wening ora ngumbar pameling ciptoning hangeningake cipta ana cahya mulya gugan saka paturaning jiwamu sekar melati kang tinandur jroning atimu openono ojo alum kusem garing dadi memolo ojo rumongso wis bisa popo nanging suwong panemu buri langit isih ono langit ambaning bumi datan bisa cinongko yen pancen nyoto mumpuni ing ilmu lan laku bedolen oyoting bumi hitungan cacaing bleduk sajimpit ciptoning orang intingi Allah becik bejo ciloko jumbuake cipto karyo lan karso salamnya gesang tansah dadi lakuning jiwa sang cipto sang wening sang cahyo, sang suci, yo sejati ning ibu, guo karbaning budoyo, memayu hayu ning poro putro, murih rahayu, sagung dumadi. Menika karya Dimas Dedek Witranto, Kediri 5 Oktober 2021. Matur sembah nuwun. Matur nuwun sanget Pak Wi. Lho, kaya pembacaan puisi ya. Oh, lanyat Pak Wi iki deklamator, aktor. Seniman. Budayawan. Pejabat, mate dadi pejabat. Oh, salajengipun badhe, siapa iki? Ingkang badhe mau salajengipun Profesor Dr. Andrik Purwarsito DEA. Nah, ini menika ingkang tebih midring rat ngantos Prancis bongsoa bonjur. Lah kok untuk edisi malam ini, spesial ini, Pak Andre niku anehipun gandeng putranipun ingkang tasih ngagem seragam merah hati. Oh, SD. Nah, heh, SD. SD munggah sithik. S3. Heh. Lah kok merah hati? Lah kuwi ninge cilik mentik. Oh. Nah, mula judul geguritane yo fenomenal. Oh. Balada tresno lan geguritan. Ya. Dumateng Prof Andre kalih Mbak Uci, Bu Adilah, monggo kami persilakan. Yo Zebu, sugeng dalu. Mbak Uci menika penggurit saking Semarang, sak menika piyambakipun wonten S3 kajian budaya. Asmanipun Mbak Uci, Bu Adiah, putranipun sampun gangsal. Ora sido SD. Boten dados menapa dosen Universitas Negeri Semarang. Prodi menapa, Mbak?
basa Jawi. Nah, monggo kula kinten Mbak Uci Fadiah ingkang badhe maos wiwitan mangke lajeng duet kalih kula. Monggo Mbak Uci. Nemong sepuh ya putra-putrane kudu diangkat. Nyuwun sewu nggih, Pak Prof Sahid. Sugeng dalu. Salam hormat lan bekti kula katur bapak-bapak guru kula, para profesor, guru besar lan bapak ibu sedaya. Kendari marang Dristorastro. Wis tak kubur jroning ati. Ginawa angin ing mayapada. Bari malang slirang Dristorastro nat yang tutu impenku kudu kandhek ing sesandingan iki laku iki tak cangkai lelayaran nganti kandhek ing ombak ing segara. Daup lan anut ing jagatmu, Dristorastro. Jagat kang ora weruh gebyaring padang, lan sorot ing lintang. Jagat kang tanpa werna ing rino lawan ratri. Ing satengah janji tak rukti, tak gladi. Rasa kapang lan bekti iki senajan krasa kekes sajroning batin tak labuhi karben kego ati iki kagiwang mung marang sliram. Sak mestine sliramu ora perlu mangu-mangu lan cupriya, Dristorastro. Aku dudu Dewi Sinta kang gampang kepincut godhane dasa muka lumantar beksan manise Sang Kidang Wira. Aku ora bakal jumangkah soko dampar kencanamu senajan mung sakilan tangan. Aku Gendari kang mituhu sak mestine sliramu mangerteni yen laku iki dudu mung lamis sing lathi. Kabeh wis tak labuhi, wis tak dadani nganti tekaning pati. Aku Gendari kang mituhu apa sliramu ngerti, Dristorastro? Matur nuwun. Menika salah satu ngelipun gurit anggitanipun kula piyambak wonten ing buku kumpulan ingkang sami Gendari marang Dristorastro. Kepareng nampi dawuh saking Bapak Kaprodi menika.
Kula badhe duet kalian Mbak Uci Fuadiyah. Geguritan ingkang nembe kula ketik kali jam kepengker. Balada tresno lan geguritan. Monggo Mbak Uci. Kang Mas, terang no marang aku opo bungane tresno lan geguritan. Opo pancen tresno lan geguritan bisa kanggo bangun negoro, bangun pertiwi. Aku ora percaya yen to tresno lan geguritan kena marayu weteng warek. Ora, ora kok diajeng. Geguritan mono mung bisa marai tresno dadi loro. Tresno ora kuagang, ngendek, gedene kangen. Mergo tresno lan geguritan ora ndadekke wetenge wong-wong padha wareg. Kang Mas, nuwun sewu. Urip kuwi sejatine mung mburu weteng wareg, dudu katresnan lan geguritan. Coba delengen kae. Akeh wong-wong kang liliporati nganggo mimis bedil. Akeh banget wong-wong sing kupinge mbudhek amarga sing dirungu mung swarane manuk blekok ing wayah sonya wengi. Diajeng rungokno tumete sing embun wayah esuk. Luweh neng semake tinimbang tresno lan geguritan. Yo wis ben kangen keri ing pucuking lati. Yo wis ben tresno mung dadi laraning ati. Yo wis ben geguritan ora bisa nggawa kangenmu marang aku. Duh Gusti, opo nguritku malah dadi molo. Semilir angin ing lingsiring wengi. Tresnamu nyeleweti tanpa esem, tanpa pangucap, nanging geguritan bisa ganggu lereming atiku. Kang teko bisa dadi tombo. Geguritan bisa kanggo ngrungokno kangenmu. Nadyan tresno ora ngerti dumune ngendi. Lega lila mergo geguritan tansah nampa katresnanku. Kang Mas. Lega lila nadyan tresnamu mung kok cangking ing tangan kiwa. Aku manut kok gawa menyang endi? Iki wis para esok. Ayo melaku ngetutke suku.
diajengku. Coba rungokno sapa sing bengak-bengok. Delengen malah kae ana sing padha guyu banter. Wong nangis lan bengok-bengok mergo keluwen. Wetenge kroncongan malah dianggep humor ketoprak. Delengen kae lho pil ganjalan narkoba malah kanggo buang sebel. Wong-wong kuwi sejatine lara edan. Coba to. Jerit lan tangise rakyat digunakake modal kanggo mbangun kekuatan. Kanggo urip wong-wong mau ora liya kaya uripe asu ajak. Keporo asu ajak isih duwe kamanungsan. Mergo ora bakal mangan anake dhewe. Ananging wong-wong mau malah ora ngerti endi anake lan endi sing kudu dientaske. Ora ngerti endi sing kudu ditulung lan disantuni. Kang Mas, aku ngerti. Mong sampean sing bisa mene kekuatan kanggo aku. Nadyan tanpa tresno lan geguritan. Aku ngerti yen sampean wis ambegan geni kanggo nglawan penindasan lan tirani. Aku ngerti yen sampean biasa nampa kasengsaran lan panyiksa. Senadyan aku ra bisa gawe sampean seneng kaya sing dadi impene Arjuna lawan Drupadi. Nanging sampean bisa gawe atiku seneng lan marem. Tresno lan geguritan iki bisa kanggo tombo yen sonyo wengi saben-saben tumiba ing dodo. Javanologi UNS 3 Agustus 2022. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Nani dan teman-teman. Matur nuwun Bapak Profesor Andri, kalian Mbak Uci, matur nuwun. Nggih, kalau duet geguritan, dewe geguritan wis saged kagem duet kanthi segera malih trio geguritan. Salah sengipun Bapak Profesor Sumarsan badhe ngawedharaken bab serat pusaka Purwamahugena ingkang kalebet ing padha tembang dandang gula. Monggo Bapak kula sumangkaken. Ibu, everything is going to be okay. The substance of history is the objectification of life because it must be aware of changes. The substance of literary work is the subjectifications of life, and its reference is eternity. Bapak, ibu-ibu yang terhormat, kalimat terakhir kutipan dari esainya Profesor Kunto Wijoyo tersebut
membuat kami sadar bahwa karya sastra tentunya termasuk geguritan dan mocopat bisa dipakai referensi sepanjang zaman. Nama saya Sumarsam, sudah lama saya mengajar di Wesleyan University di Connecticut, Amerika. Tapi solo adalah kota di mana saya mulai digembleng menjadi apa dan siapa saya sekarang ini. Ceritanya sebagai berikut. Sebagai seorang anak dilahirkan di desa kecil di Jawa Timur, Desa Ndander, dulu terkenal dengan batu, tembakau, dan kayu jati, kota Bojonegoro, saya sangat beruntung bahwa pada waktu saya pindah dan sekolah di Solo, saya meguru kepada seorang pujangga keturunan bangsawan tinggal di Tamtaman Baluwarti. Nama beliau adalah Raden Ngabei Sumodarmoko. Beliau menyebut dirinya sebagai pujangga susulih bernama Bisasongko, juga Sri Baskoro. Hong ilaheng sekaring bawono, gondo mastuti mawugeno, esti tapak sumaraheng sumarah karsaneng widi, sumarah ing karso. Itulah mantra yang saya dapat dari beliau. Kalau ada yang tahu mungkin menjadi sama peguron dengan saya. Mantra itu saya ucapkan kalau saya memulai tugas apa saja termasuk assignment sekarang ini. Atau kalau saya ndalang. Saya bukan dalang tapi bisa ndalang. Pekerjaan utama saya adalah penabuh dan guru gamelan. Salah satu karya tulisan Pak Bei Bambang Sumodarmoko berjudul Pusaka Purwo Mahugeno, terbit tahun 1959 dengan sampul gambar Waringin Sungsang. Isi inti ajarannya adalah konsep manunggaling kawula Gusti dan sangkan paraning dumadi ditulis dalam bentuk mocopat. Dalam kesempatan ini saya akan nembang, tidak ngurit tapi nembang, dua bait saja. Yang pertama pembuka, pengenalan sang pujangga. Yang kedua berisi ajaran yang menjelaskan sebetulnya orang hidup itu hanya mencari supaya ora susah. Tembangnya Dandang Gulo. Saya coba nembang dengan usia saya yang sudah lanjut ini, mungkin suara saya tidak sebening waktu saya masih muda. Sinar koro niat hengson manjeng kang cinecer pinici eng soksmo bisa songko
cecenange. Yo pas koros ring son asmo sandi paringe Gusti sesulihe yang agung ambu kote dunung wahyu pepadanging jagat tok sumbere angger ukering ngaurep tumita matyo poto kucur mucur mungkaring lakoni bunga susah kawus kulino wong urip apa tegese pepuntene mung lampus bebatine prasasat ngimpi andek puno wong iko tansah numbuk bentos bentayangan saben dino mung sapele pamriye mung satitik supaya ora susah. Ngaten ingkang saged kula aturaken matur nuwun. Cek. Cek. Iki iki mati. Blok. Hei, muni ora. Cek. Wih. Ngene, rene. Dah. Cik, dalem ti. Cik. Hei. Mengapa wai selalu always? Tetapi but tidak pernah never. Karena because itu that. He. Bingung kan view sta kamu? Prof Marsam kuwi pinter bahasa Inggris sing ngajari sapa? Sapa? Ya matur dhewe. Gene ya ning iki mau tembang sing keri iki mau lho. Bunga susah wes kulino. Nek mung tibane lampus leres Prof Marsam. Jarine ngeten iki krisis pun kulino. Ning aku ra seneng iki. Ora seneng lampus ki apa coba? Apa? Kok turun mau nganggo gandengane ngono kuwi. Lampus terus gentayangan kowe kuwi. Oh, kowe dadi memedi. Ora seneng. Ayo diaturi pamaos salajengipun. Lah ini. Bapak Dokter Andes Saptono, Bambang Saptono. Gusti Allah, lah kowe iki wis nganggo tesmak kok mesti kok mbok aku ki yen huruf ki apal, A B C D ki aku apal. Ning angger digandeng ki aku repot. Ya wis. Menika ira-iranipun anu kok mau wis mbisiki aku. Aku kangen seliramu, Mbah. Ya Allah, Allah, Allah. Monggo, Pak Bambang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua.
Salam dan hormat dari kantor staf presiden untuk hadirin yang ada di sini acara malam hari ini. Kami sebenarnya mendapatkan urutan yang paling susah karena sebelum-sebelum kami memang benar-benar luar biasa dalam membaca geguritan itu. Kemudian kami ini memang dikarenakan seperti Profesor Susi tadi dan yang sebelumnya, sepertinya cara yang digunakan oleh Profesor Syahid ini luar biasa untuk memaksa seseorang, bahkan tokoh, benar-benar untuk mencoba tampil di, atau pentas untuk membawakan atau membaca geguritan ini. Kami jauh-jauh dari Jakarta karena mendapat kehormatan untuk membaca di hadapan tokoh-tokoh, ya kami dengan senang hati dan percaya diri, insya Allah kami bisa. Seandainya pun kurang menarik, ya tentunya karena sampai sekarang ini sepertinya kami belum pernah pentas untuk membacakan geguritan ini ke publik. Artinya memang belum punya nyali. Baik. Kangen. Dening Medi Widodo KS. Kangenku tak cencang ing pucuk langit, ketutup lamuk obahing lati tan bisa jerit. Dadi pralampito ing pucuking rasaku sinanggit, mawa ukara prasaja rinakit awujud gurit. Dudu kangen marang wasising wanita kang kebak penjongko nguasani arto. Dudu kangen kenyo kang main netro, gundar gandir pamrihe ngumbar asmoro. Kangenku mung pengen ngrakit tembung, nadyan sak gotro ukoro bisa nyambung. Pengen ngawe kadang wae kalingan gunung, mendah senenge atiku yen bisa srawung, ngripta tembung manis bisa dadi tombo, gerah manah ati drengki ngongso bondo. Ngimpi kangen tembung becik subosito, ngulir pikir seneng ngalah jiwa sembodo. Kangenku wis tak ruwat ing samudra, sabarku dadi jembar
jaga rasa lan netra. Sakeh sifat drengki, srei, lan angkoro, tinutup rapet, dadi dalaning laku utomo. Kangenku wis rinajek, dadi ukoro becek. Dadi sarono adoh mring asifat licik. Kangenku wis manjing ing watu ake. Ternyuh luluh nempel ingo liali driji manis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lo, sebentar lagi kita habis malam ini, habis pentas dari sini, kita langsung ke Istana Negara. Cocok. Anu, engko aku kaya Mbak Uci mau duet to baca puisi karo ra usah hit. Anu, nek Mbak Uci mau to antara gurite karo sing maos ki pas. Guritane ayu, sing maos ayu. Kandhani yo. Aku nek misal maca kuwi aku aja di ketokke gambare. Ngono. Dadi ben anu wah anu guritane ayu banget ngono kuwi sing maca di dalam angan-angan. Ngono. Lah arep ora diketokke suaramu tetep ora gandem. Plok, bariki sapa to, Plok? Wah. Kok malah weh piye? Saka Padepokan. Oh, kudu hati-hati iki. Oh, pendeta. Kok pendeta to? Padepokan ki pendeta ya? Ora. Ning iki Padepokan Gedhong Putih. Oh, Amerika. Gedhong Putih to? Aduh, Mbah. Mbah. Mosok Amerika. Oh, gedong. Berarti Amerika. Wes Amerika. Heeh, Amerika. Monggo. Monggo. Bapa Suseno Hadi. Pewat pelape ki apa? Padepokan Gedhong Putih. Dipacokan alamae di susun. Adoh, lho kowe pilih halus apa pilih ayu? Kok ora kompak ya? Lah iya, lah mau kencane kowe jarine njaluk alus. Sijine aku njaluk anu ya, yo. Solae sarwa maneka warna. Ayo, kamun cinondro. Kaya kegodongan den silir angin. Lah kok kowe lentuk-lentuk ngono? Ngono kuwi jenenge ora gegodongan den silir angin. Ngono kuwi jenenge gabah den ninteri. Kan karo ngene-ngene. Lho, yo dipethuk dulu kok. Monggo, Bapak. Cinondro. Karya. Alah aja elek-elek suaramu. Kulo badhe maos keguritan
Geguritan menika kula damel 13 tahun yang lalu. Nalika semanten kawontenan ing donya Irak dipun bom dening Amerika. Lajeng rombongan Irak hancurkan Amerika dengan pesawatnya menyerang WTWC. Lajeng hari itulah saya buat geguritan ini. Geguritan ini berjudul Hardayengrat Dining Karuban Pawar Rubedo. Artinya dunia mendapat rubedo. Sinten ingkang saged nambani rubedo menika Tarlan yang agung paring adil. Lah adilipun dus pun dia adilipun. Lajeng saya buat geguritan ini. Bagaimana keadilan yang maha kuasa terhadap situasi sampai sekarang ini. Boyo iki wis tumekeng janji. Akeh janmu kurang toto bejat kamanungsane. Walpaler tanggi nunggu. Apa dini pulang agami? Tresno welas asih luputan sinato. Gugu karsaning priyonggo. Mengumbar hartaning kamurkan wani jagat bakal diroto, jagat bakal diroto, jagat bakal diroto. Duh Gusti Gum ingkang Maha Yugi, kados pun dijopo soho montro kangge nyirep bebendune. Jagat kagaru kaluku, jagat kagaru kaluku. Amu janmu ingkang kadipun api ingkang saged melok ing garuning luku. U sing gayuh tumindak utama bakal selamat mulya anjuk marang kang piniji. Pepesten kang jinongko nini siro aja nangis, pandito tomo kang pawak satrio kang pono jopo mantrani. Ginugulan tiniru amemayu harjaning bumi. Welas asih sesomo subo sito luhung. Ono jawata kang apawak jalmu. Ono jawata kang apawak jalmu. Bangun turut marang angger-anggering Gusti.
ya iku Gurunono. Gurunono niku kersane pripun? Menika luar biasa, Bapak Seno luar biasa. Perenungan 13 tahun kepengker nggih Bapak niku. Wah, luar biasa. Nggih. Menika kawon tenan ing kahanan niku ngaten niku. Mbak Yu Inong lan Mbak Yu. Terus menika menapa malih niku? Tasih wonten waosan geguritan. Oh, tasih ada nggih. Ning anu engkeng samangke kula anu mboten saged ningali seratanipun nika sinten? Oh, nomor 11 lho kadosipun saking tebih menika. Wah, sinten lho? Saking tebih nanging benten juragan tahu Sanadyanto Profesor Sumarsam menika ngaken menawi lare dusun cedak selo adoh rojo hananging unduh-unduhanipun rak kados mekaten lah menawi ingkang menika kula cubriyo. Oh, kaya kok bahasamu kok kaya rada ra genep ngono ta blok kandhane yo. Mangga. Lah iki jarine kedung lan kedaton ni. Wah, niku radi wingit niku judulipun niku kedung lan kedat. Wah, nggih. Terus pundi niku kedung lan. Kok tibane ngono terus ya? Nah, anu ngaten kemawon kula ingkang badhe maos guritan, nanging kula kala wau kan Mbak Uci kalian Prof Andrik sampun duet. Niku badhe trio te. Weh. Kalian panjenengan kalih. Oh. Jeng ajeng ngomong mosok mbawa acara terus. Monggo. Wah. Nah, kula suwun Bapak Lumbini, Bapak Wahyu Santosoran para kadang, monggo kula semangat menapa kemawon denenganipun. Matur nuwun. Eh? Kecuk kemeng. Pripun dengan tiar budak to malah rona-rona wae. Jaber. Monggo. Ning banyu saya santer sapa kang ora bisa nglangi bakal kalap kentir kerem ing kedunging pengawan nyawang wewayangane dhewe kendel alok pinter metani wingi teng wengi nanging panjenengan kuwi sapa kaya banyu dudu banyu kaya ati dudu duwe tansah ngitungake sekaring tias ngambarake lukitaning sari kedung jero
banyu mili, banyu ketemu banyu, kedunge kedung ati, bendung karep sing ora tau asat, pengawane isih banjir. Rembulane wis bunder, geleng gathuk anggone sinengker, wadi dadi siji, ati siji loro pati, sesingitan traing priyayi aling-aling giriwilis lan kelut, kedatoning wengi jembari jiwa rasa samudra nanting prasetya rung perkara gelem apa ora sida apa urung bali apa mbacut lan aku adep-adepan ing tengahe kori kedaton. Kedatonku jiwaku, kedatonku pikir lakuku, kedatonku ucap patrapku, kedatonku cokro rembulan. Engkono nodi wukuha mendar cipto prang bakat dadi sarining lelakonku kedaton iki isih nyimpen bewadiku rahayu. Salajengipun menika wonten Dr. Sugit Julianto MPD lajeng mangke kasambet Bambang Jodi menika kagem pamipun ingkang kagungan kersa pangarsanipun inggih niku Bapak Profesor Teguh Widodo MPhD mangke kagem kagungan monggo Bapak Sugit lajeng Bapak Bambang mangke lajeng kemawon nurutan Julianto MPD Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu yang berbahagia, mohon izin saya Sugit Julianto akan menyampaikan teks guritan yang saya tulis pada 11 Agustus 2021. Namun teks ini diterjemahkan oleh 3 orang dari 3 strata. 1 orang mahasiswa bahasa Jawa FKIP UNS, yang kedua Bapak Imam Sutarjo dari PUI Javanologi, dan yang ketiga Bapak Prof.
Profesor Dr. Suwarno dari Universitas Negeri Yogyakarta. Mereka kami libatkan karena saya harus jujur mengatakan hal yang semestinya, bahwa saya berlatar belakang pendidikan bahasa dan sastra Indonesia, namun untuk menghormati acara malam ini, dengan susah payah saya mengajak saudara-saudara dari berbagai strata yang saya maksud tadi. Baik. Ngelacak loro luponing ati emak, mak menyangendi playune angin sumilir ing selaselaning pring piye, sake pacobaning urip tinompo katirilo senajan tanpo saksi, mbok menowo panjenengani arep sambat susah marang miko tumrap alemanku ing netramu, menowo esuk adem kaya salju bisa ngedemake garinging bebondotaning pring, utawa besok meganing ngumpul dadekake udan deres banget ing mangsa ketiga, mugio bandring angin orang gawa milining eluh saka netrane emak kang nelongso. Mak, menyang ngendi gumebraring cahyaning purnomo ing selaselaning mega kang peteng biyen mendah endahing lirik cahyane nadyan amung kelap-kelip tumrap tegeding balung-balungmu, mbok menowo panjenengane bakal cerita nelongso marang pang-pang tumrap tumindakku ing pundakmu yen podo bunga-bunga bakal melu nrenyuhake kalingake susaing ati taun-taun kang wis kawuri, utawa tajem sunari bisa madangake susaing atiku, mugio padang sureme orang gambarake kebak panandangi emak kang nelongso. Mak, dateng pundi panase srengenge wonten ing katulistiwa pulo-pulo ijo rumien moncer srengenge, namun dados saksi pucuk labuh labete panjenengan mangke badhe nyariosaken grantes ing alang-alang babagan tapak sesekeman sumunar sorote ingkang kalebu ngremuk ing rusuk adat panjenengan, utawa tembang ngrotal panjenengan gawe ngrisak tegal omben wonten ing indahing udik panjenengan, mugi
moncer ing pasuryan meniko, boten ka singkir ake tining hilir takbir zikir tutuk emak kang nelong. Mak, wonten pundi grantes ngukir pingin ing sumringah kados rumiyin. Kecut marut polatan panjenengan, boten wonten ngrembakane dampar kencono panjenengan. Mangke badhe paring carios kerontoronto polatan kados to. Boten mangertos ribu isasi panjenengan. Menawi sampun mireng ingkang damel getun lan getem wonten ing pasuryan panjenengan. Duka sumerep wiwit sumringah malih wonten ing mana sansaya atos ati sedoyo. Mugi anggenipun sedo boten dados cecar ing sihir, mungkar nangkir, wonten ing emak katresna. Mak, menyangendi laku kinkinmu singkak gulung alun. Nalika surut karang hama pak kridamu, mbok menawa bakal tanding bareng kerut larut ing kaindahanmu, lamun aturku, kangkat dio, guntur, hang luntur ing mongso panen, tilas tulusing ing jagatmu, akor yo hurip, mak kang datan sesinglo, mak, kepriye jiwa ragaku bisa ikhlas kinungkung ing rosok kingkin. Sadar satriaku ambilo maknat yang tanpa jiwa prawiro. Nalika wong podo guyon gumuyu, sansoyo endah multikulturmu. Niat susi kamanungsanmu, dadyo tondo adaping bongso. Mugyo sembur tuturmu, anggugah tresno kadyoloh ibu bertimi kang abadi. Terima kasih. Blok. Selanjutnya iki sing arep maos biyen tau barenganku neng STSI. Ngono, penari, kuliah jurusan tari ning ora tutup. Lho, ora masalah. Ha. Iki nek nari Bambangan. Maksude alus, alusan. Oh, Janaka, terus Punta Dewa, Kumajaya, ngono kuwi. Oh. Ha, iki jenenge ya cakilan. Hmm? Cakilan ngono kuwi ora tahu. Ya ketoke ra iso. Oh, Bambangan wae ya kleru-kleru kok. Eh, Bambangan ki alus gampang ngono iki lho. Nih, siji loro, ngono kuwi. Lah apa meneh cakil ya angel. Bambangan wis salah kok apa meneh cakil. Iki jenenge ya Bambang, cocok karo perane mbiyen. Mas Bambang Jodit. Judule apa? Sukmo Nglemboro. Wah. Wow. Iki Janaka tenan iki. Hooh. Oh. Janaka melanglang kuwi lho, lelananging jagat. Ti, lelananging jagat menika dos bundi to, Ti? Oh. Monggo Mas Bambang Jodit. Nah, menika pun buktekaken gandaripun penari menika kados ngaten menika. Gandaripun gandarwo. Ayo, kok dawa lati sing ngene iku.
Ngaturaken pambagiye wilujeng dhumateng Bapak saha Ibu sedaya. Utamanipun para kadang-kadang pandemen geguritan. Keparenga ing dinten wanci dalu menika kula badhe amosaken gurit kangge rairan sukma lemboro. Maisanku katulis pahlawan tanpa aran. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyowo pekat sokoroko rajang ewon mimis bedilonto pecah dodo melapar lutiro nelesi panto ung sepisan tungo sakwisiku tanono saikine aku tadi sokmo kang lembur. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aku sukmo kang lembur. Ancik-ancik meko, kumliang, kumliang, aku ngetut lakuning maruto. Liang ulon, tekan jagat kulon. Liang etan, aku tekan jagat etan. Liang itul, aku tekan jagat kidul. Liang ngalor. Aku tekan jagat lor. Laila, lailolo. Laila, lailolo. Laila, lailolo. Sewu sesawangan. Sewu kahanan, sewu kedadean, cetha welo-welo. Oh, bumiku saiki, bumi Nuswantara, kebak bebendu. Oh, bumi kang tak toi pati, saiki bilahi. Ratu, ratu keju, adipati, adipati kali, tumenggung, tumenggung, pengong.
Swantoroku Wilai Ono Ratu Ratu di kempet pupu kondelan susu kepilot wong ayu pungkasane among nyebar pepati. Oh pemiku Wilai Ono Ratu Sugesem nanging kecem kaya dewe iblis karo wong-wong sing ora segaris. Oh bumiku Wilai ono ratu tanpa laku tanpa ngilmu bonggonceng marang sing wis-wis kemayu ngetol Bondo Bandu. Bondo Bandu negoroku. Oh bumiku Wilai ono dene ratu kadi dene kulian kayu isane mantuk-mantuk nanging pikirane noran nate kato. Esok tempe sore dele celambe demeng celame jeli. Oh bumiku Wilai umiku Wilai wong-wong rebut kuoso numpuk bondo ora petung nyowo uyaguyu tanpa rasa isin gendong anak bojo mantu nganti putu supaya lestari goni dadi ratu. Ratu cilik ratu gede kadi dene tikus kang ngrogoti pandaning negara nyeng serake kawula. La ilaha illallah. Oh eman gon kumbelani nganti tak ngelboro. Aku ora trimo ditenono. Yen wis teko ing cangkaning wektu, gendero abang ana ing rekol omahmu. Bakal tak papak sukmam. Bakal tak ciret. Bakal tak piloro. Bakal tak ajang dari ajang rajang dari pangewan-ewan ing alam kasukman. Aku sekmong lemboro. Oh murid pungkasane jaman tetep melalang ing bumi iki. Selameto kang ngreketi negara ning alam nyoto. Nanging ing ngalaming kasukman kowe bakal tak siksa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Matur nuwun. Ya toh, bener-bener serem. Lah iya, mula bener gandar layak to. Mau ki takon. Iki sing maca geguritan ki apa gelare kudu diwacakne to? Yo iya, Mas. Lah terus iki tak setorke gelarku. Gelare mirip-mirip arep nyengkok Gusti Puger. Oh, yen Gusti Puger anu KGPH. KGPH iki PGSS. Ah iki ngarepe kraton. Oh, PGSS. Gelarmu elek nok, Mas. Lah iki tulisanmu dhewe tek. Pensiunan Gali Sekolah Seni. Wah, ketara jaman sekolah gabrul. Mesti
tempe. Siji mbah ngono. Terus lah iki gong iki. Gong. Wah, iki. Iki sing kagungan dalem. Bopo Profesor Sahid Teguh Widodo M.Hum PhD. Wah, iki yen ora dipethuk. Iki ketoke rada angel. Soale ki piyayine ageng, piyayi ageng, orang gedean. Oh. Tegese nek nimbang ki jret ngono. Kowe iki aja kaya ngono ah. Ngono kuwi jenenge rak ya mbukak wadi. Aja samar, sesuk kuwi Prof Sahid langsung lari-lari mubengi kampus. Alusan apa? Ora. Dipacul kena lemae, disusul adoh omae. Ayo mas, ayo mas, ayo mas, kijeng miring, miring sini sana. Profesor Sahid, monggo, monggo maoso. Nek, nek Prof Sahid monggo maoso. Sampean monggo mriki maeso. Saya hanya menggenapi saja. Monggo. Pamit simbo dening Sahid Hadinagara. Bo riyoyo taun iki kepeksone aku ora bisa sowan sujud dedeku ing pangkon samudra agungmu. Ora mergo anak lan pagawean kang dadi sebab mbok, uga dudu tekad lan pangabekti kang luntur. Sewu lelimbangan jurungake aku bakal batal mudik. Kahanan ing kutho saiki dadi tintrem, akeh warga ora wani bali. Ora wani metu saka omah. Jireh nyambut gawe sesonjo blonjo lan lelungan. Malah ora wani ngibadah ing dalem Gusti. Ing dalan akeh eri sumurup tan kasat ing moto. Rino kalawan wengi dudu dewa kang ngangklang jagat mbok. Ananging pakebluk kang gegirisi. Ma ewu, jiwa dadi banten tumbal leloro.
ing prahara kamanungsan wigati. Sajroning batin mbok tak sawang langit semburat jinggo pedut arak-arakan gumayut ngimbo Meru Harjuno bumi kekes kodal dening cumebloking argo banjur udan awu bilas langit bumi Nuswantoro dene samudra banjur surak surak ombae muser gegeteri ngurak pagebluk enggalo sumingkir lilakno putu-putumu orang ngaras pipimu ya mbok kumpul sedulur dawake cerita sejarah bapak buruh macul mecah padas jugil lungko atus keringet campur loh kekembeng tumetes ewo semono isih kober mesem manis wibowo mbok Simbo, duh Simbo, dungolan pangestumu tansah dak suwun, mugo kabeh enggalo kalis ing rubeda, sabar tawakal, ora kendat ngrunce dungo. Matur nuwun. Duh Gusti, dalu menika gurit anggoro kasih wonten ing javanologi. Terus kala wau sampun dipun ngendikaaken nanti kita berangkat ke istana negara. Amin. Amin. Terus gurit anggoro kasih berikutnya di Keraton Surakarta. Terus salajengipun Gedhong Putih, terus lajeng Mbak Usi, Bu Susi sedaya mangke nyuwun nimbali anggoro kasih. Ngaten, ini menurut panjenengan kita malam ini berhasil menapa mboten? Luar biasa. Luar biasa. Engkang luar biasa menika Prof Sahid. Nggih, nggih. Leres. Sampun purno anggen kita ngadani bab gurit anggur kasih. Kula minangka ingkang mujuki ngatur adiacara atas nami gurit anggur kasih komunitas lan taman budaya Jawa Tengah ing Surakarta alian pusat unggulan Iptek Javanologi Universitas Negeri 11 Maret ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami sampun kersa rawuh sampun kersa ngastreni lan anjing kuyung sampun kersa maos geguritan mugi menika ndadosaken mliginipun sastra Jawa sastra geguritan saged lestantun lan ngrembaka utanipun dhateng para para kaneman. Amin. Matur nuwun, matur nuwun. Ngaturaken kunduripun, ngaturaken sugeng rahayu, rahayu nirboyo nirsambukolo. Nuwun. Prof Sahid, monggo. Dos pundi kersanipun? Nggih, monggo kasuwun Bapak Ibu-ibu foto bersama. Monggo katuran. So
Sumangga Bapak Ibu sedaya kemawon kaaturan tindak wonten tengah saperlu foto sesarengan mangke badhe kula kirimaken lewat WA-nya.